Kita karapi Eka uget-uget iki. Aku karo Mas aku. Yo. Lah mlakune lek kaya Chris John. Iki arep nyinden apa arep golek mungsuh? Mbok yo sing alus, sinden kuwi sing apik, nadyan ora ayu ora pawakan ning mlakune kudu dibecikke ninting. Ninting ki lho, semu jinjit ngene. Ora ngene iki lak kaya golek mungsuh kowe. Heeh. Ayo, Contohno Mas, wong mlaku ki wong wedok men demes ki piye? Ora. Ning ngono kok wis wani dadi bintang tamu. Ki, disawang. Dul. Sawangen. Ngadeg jeng lho. Nata wiron. Lho. Iki wong nyawang ki wis gemes. Ayo, ngono mlaku. Nah, Iki kaya wong arep derep ya. kalau dalam mlakune. Ngene iki wong iki ora nggawa tas aja jembar-jembar. Lho. Iki ngene ora ngene. Ngene iki rada digarke. Iki aja ditemplekke. Ayo megar. Lho, iki maju. Wis tak bacok tenan lho. Diatur kok angel men. Ngene. Tanganmu ki ndi? Ki nganu, ngene. Nah, ngono. Ngene, rada mudhun. Saleke. Nah, iki ora ngene kok kaya durna kowe ngene. Iki munggah. Nah, iki ditokke nggon cangkemmu ndi cangkemmu? Ah, ngono. Lah. Wis iki di air keras kayak perapatan apik iki. Remangsa aku nek ngene ya manis aku. Nggih, Sapa? Dek. Remangsane aku nek ngene iki ya ayu ngono, Dek. Lho, wong wedok iki kabeh ayu. Nggih. Ning iso ayu ora njaba tok tekan jerone. Amin, Dek. Nek niku ingkang leres, Dek. Lah kowe iki kira-kira ayune tekan jaba tekan jero apa ora? Napane? Ayumu. Nggih, nek kula niku nek ngarani nggih mboten saged to, Dek. Sebabe Lho nek ayu saka jero niku sing sing narani nggih saking jaba. Wong saka jaba sing ngarani ngeten lho, Dek. Dadi wong iki ora iso ngerteni jerone atine dhewe. Mboten saged kok ngarani ayune dhewe niku mboten leres to, Pak, Dek. Kowe iki omongan karo saka nyawangi kono kene lho, sing jak omongan. Napa to? Oh, nggih. Lah lho sing kira aku kok matamu sing jereng iki piye? Ya tegese menyesuaikan semasa. Sik, kayak didepong piyai kene, jenengmu sapa? Nggih. Sakderengipun Lho, wis kok saderenge piye? Nyenengipun. nggih, nyuwun pangapunten Pak Bu. Kula Eka Prihatiningsih saking Sragen Sukodana. Sampun. Loh. Lah selanjutnya statusmu saiki sekolah ning ndi? Kula nggih menika tesih wonten pasinaon isi Surakarta menika Pak Bu. Pak Bu ki sapa? Lha Bapak Ibu sedayanipun. Oh, tak kira Pak Abu. Pak Bu. Nggih. Nah, saiki urung lulus. Alhamdulillah menika dereng, Pak De. Oh, urung lagi Dereng. apa semester pira? Semester 6. Nenem. Nggih. Delengkah lulus. Nggih, alhamdulillah mugi-mugi Wis di pacar urung? dereng, Pak De. Ayu pinter kok urung di pacar ki sebabe apa? Deman-eman. Duh. Sing mbok eman-eman Lho mengko nek titi wancine lak ya teko dhewe to, Pak De. Pacaran rono rene terus goncengan rono rene ngono terus pedhot terus dadi apa ngono, Pak De. oh dadi ngenteni titi wancine. Titi wancine langsung rabi mak bres ngaten. Dadi dhewekne ra gelem pacaran. Lek nganti pedhot kan sakit. Sakit. Apa nek sakit terus edan terus dem-deman terus udah terus tekan udah terus dalan aku yo isin dhewe to sese. Ngono nek terus dadi pacaranku rek guna kanggo terus dem iso langsung rabi ngono. Yen edan ki ora duwe isin, edan turun dalan kok isin. Ora ning ngene lho, Nduk. Apa ora kowe kepengin kaya cah liya kae pacaran melalui proses apa anane dunia pacaran terus kowe pacaran apa ora kepengin? Kula nggih jane pengen tapi nggih mboten pengen. Kuwi Lho piye to jawabanmu iki? jane pengen, Tapi wegah. lho kok wegah apa pancen ora ana sing seneng karo kowe? Loh, nyek jenengan.
Waduh. Rasane samiyah-miyah karo wong wedok. Ngono kok terus aku dipadakno ora enek sing seneng. Aku ning kene. Nah. Wong kula munggah panggung lho, bapak-bapak lho. Apa? Kedep kabeh. Ngedepi kowe. Wajar to kedep kok. Sehat. Alhamdulillah. Tak kira ngedepi kowe iki naksir kowe ngedepi ngode ngono. Nyapa ngedepi kula niku, Dede? Ora, kowe urung duwe pacar tenan. Alhamdulillah, dereng. Upama kowe duwe bojo, Bojo. kuwi kira-kira kepengin duwe bojo apa? Kula kiper. Kiper. Wis kiper ki nek alasan Ora apa? apa-apa wong ki profesi kok. Oh iya. Kiper piye? Lenten apa to? Kiper kok diguyui jane nyapa? Salahe apa jane? Ora lho kan melenceng karo budaya. Biasane nek seneng seniman seniwati kuwi seneng aja kok seniman. Lah nggih, lah ning kiper nek aku ndek bojo kiper terus dalan diguyu wong terus piye? Lah nyapa? Lah kok iso aku muni kiper diguyu wong nyapa jane? Lah kok mesine nek ana alasane to. Alasane lho kiper tuh menjaga suatu hubungan to, Yong. Oh, mergo kulino. Ada godaan yang akan masuk pasti dijaga jika sangat erat. Loh gawang itu saya ibaratkan rumah tangga. Loh ada godaan yang akan masuk pasti akan dijaga erat-erat oleh sang kiper tadi. Wah, aduh edan. Hubungan kita pasti ada komitmen. Komitmen. Komitmen saling percaya, rasa cinta dan kasih. Ngaten. Rumah tangga itu diibaratkan ada yang menjaga. Wah, Loh, iya. menjaga bukan sang suami saja, namun juga istri. Menjaga martabat suami, yang suami juga menjaga martabat sang istri. Ora kowe iki Ngaten to, Dek? Mbah. Takoni kok balik rene. Aku kaget to, Kak. Sik. Yen alasanmu mau jane wis tepat. Ya ta? Tepat untuk menjaga rumah tangga. Lah kira-kira saiki wis ana urung kiper sing nakokke kowe? Wadah jenenge kula niku nggih rada jual mahal to, Dek. Kiper ngendi, Nduk? Kiper kono adoh ngono, Dek. Apa saka PS Purwodadi? Apa PS ngendi? Persatuan Sepak Bola ngendi? Saka PS Jumbleng. Apa PS apa? Jumbleng. Jumbleng iki wadah telek Jenengan ngawur Jumbleng niku desa nggen kula. Oh lah, wong aku urung tau nang donamu kok. Jumbleng iki tegese kiper ning desamu kono. Nggih. Jenengan mboten. Bocahe bagus apa ora? Bagus lho. Untune gingsul papat kok. Mau ya papat. Bocah niku nek gingsul niku wah jan manis niku ta, Dek. Wong gingsul papat ya ora apa-apa wong seliramu pancen kuwi kok. Ya muga-muga engko berhasil karo kuwi ya, Kak. Amin, Dek. Ning iki karirmu nggon sinden kudu mbok temeni sik. Kula temeni. Heeh, ya. Temen-temeni nggih, Dek. Ketokno yen kowe iki sinden pinter piye? Ketokno, nggih, Dek. Pripun, Dek? Lho, nembang kok. Kula nembang, Dek. Heeh. Nembang napa, Dek? Lagi pangkor Semarangan iki sing disuwun lho. Pangkor Semarangan. Heeh. Oh, nek pangkor Purwodadi enten mboten, Yong? Ora eneng no. Mboten enten. Enenge Semarang. Nggih, pun. Nggih pun piye? Lah nggih kula nembang. Wah ya. Sinden karo papane sak tugelan debok iki kemayune ora umum. Ya ning urung kualitasé urung karuan. Ya. Sesuatu pada ada kelebihan dan kekurangannya. Nggih. Enten kelebihan kula niku nek ngentut banter mesti. Gah aku gila. Nggih sehat to, Dek. Ning ora dibater-baterke to. Sehat. Amin. Nggih, sakniki nggih ya. Oh saiki esuk pindangken. Mingkar mingkurengu kara. Wah, jahat. Jenenge aku. Hebat. Luar biasa. Wes, jalmotan kena kira ya kowe iki. Luar biasa. Luar biasa. Nyapa to, Jan? Enek bocah nembang usah doyo-goyok terus aku bogrok terus piye aku. Terus untukku cepet
Gumun kira-kira Mas Gareng gumun kira-kira. Saking gemese ngono dadi. Gemes. Gemes. Gemes ya ora kok terus ngono kuwi terus untukku glindeng terus aku piye. Lho ki untukmu iki lho. Untukmu iki pasangan apa piye? Ora pasangan jenenge ku ngono keadaan ki mryo sapa sing ngerti to, Dik. Saking buanter utek-utek. Suaramu. Nggih, pangkur iki angel lho Pak Dik Gareng. Wah, Semarangan iki metit. Napa neh petingane kula niku enten. Petingane apa? Lali. Petingan kok lali. Petingane kula niku anggere jak omong ndeng mesti nembang lali kula niku. Ning enten melih petingane kula niku. Apa? Manten swara niku mboten patek sae. Heeh. Nggih mboten palu pinter kula niku. Pinter nggih mboten blas kula niki. Ayune niku kula niki. Iya. Ah, kowe ayu, Nduk. Ayu ning rada sentret kok. Nembang kok kaya arep nyegat bis. Karenan mareti Ngalese. Luar biasa. Bathok bolu isi telek yo kowe. Isi matu, apike kaya ngono kok ya. Madune wis entek dilebokke weteng kok. Hebat luar biasa. Sing angel iki nggon iki mau. Heeh. Luar biasa. Wah, sing angel bar iki, Oh, mambah dhuwur. Tokno, wekmu tokno. Suaramu sing apik tokno. Tak uyak-uyak iki sunggarane sok gobel bural. Lho pancen iki model terbaru ngenten iki. Ora nganggo aspre. Nggih ta, Yung? Heeh. Kok oh iki cak omong-omong. Ya ta Yung, heeh kok lak ngono ta. Si pinten, Pak? Oh, Pak to. Wah, tak kira wis tuwek tiba enom. Cik enom kuwi, Cik Joko kok kuwi. Sing genter kuwi. Kuwi ya kiper, kuwi ya kiper. Kiper napa niku? Kiper bal-balan amen kagulan wae kok kuwi. Oh, nggih. Heeh. Kula nembe sadar. Sadar to? Nah, wingi ditinggal rapi. Heeh. Lah nek dadi kiper sing pinter nek ancane mlebu ki sinau ngono. Alah. Sing ngomong ras minang. Kok urung bar. Ora tak rangkul, tak kenek tok kowe. Cap jempol. Cap jempol. Wis, sesuk njalukmu apa tak turuti. Suaramu apike ramu. Napa nggih? Iya, kowe Jaluk ka, jaluk ka. Njaluk apa kowe? Kula nyuwun montore jenengan kula beto jenengan mlaku wonten Semarang. Montir kuar mbok gawa. Gawanen. Nggih. Wong kae ya lagi tak leboni pisan tok. Ah, tutukno ya. Ora apa-apa. Tapi kan jenenge tetep Gareng Sumarbaja ngono ta. Nggih. Sing ditagih mungkin tetep ning Semarang. Iya. TLK. Apa kuwi? Telek. Alah Pak DLC. Apa ki? Lincung. Lincung. Berarti kita sudah satu paket telek lencung. Oh sapa sing ngomong jenengan telek letong. Jare lencung. Kula sing telek letong jenengan lincung ngenten lho. Wow. Berarti sesama telek. Nggih. Kok nggih.
Donek telek kok nggih. Ada apa tadi? Ngakui telek tapi kan ayu aku. Iya. Enak telek sing ra mambu. Napa? Telek dipoto. Niku dipoto tes sing mambu. Ora iso. Ditumpangi telek ning dhuwur neh. Apa? Lah nggih, foto to. Fotone ditumpangi telek neh tetap mambu. Telek dilaki kon dhuwur foto. Fotone dikumbah ora mambu neh. Iki apa ora ono sing direbuk liyane telek to? Lah nggih, niku. Kok lah nggih. Anu babakan telek kula tutup sak manten nggih. Nggih. Niku nggih, nggih Dugi pundi mau? Kantara. Sinupa sinu Karto. Karto mreh kradarto pakar bindeng ilmu Iya. Kaya ngono lho Mas Gareng piye? Wah, iki ora jeneng ngelem mergo ana wonge ora. Ning yo pancen wong ki sok-sok karo casing iki beda. Padake HP. Ya yo ngajan kaya ngene ning suaramu, Nduk, glegar kaya jenate bunga tirah. Astagfirullahaladzim. Tak cepet lho, Dik. Sik. Isih kok Ngapunten tesih putrane sing wis bar jeneng. Heeh. Putrane. Nyuwun pangapunten, Bu. Nyuwun pangapunten, Bu. Aku iso kaget. Aku yo kaget hubungan tirah isih kok. Ayo, isih. Wis suaramu kaya Butantina kuwi sing wis ora Aku ono. ngomong kuwi lho. Lah iya. Kok kuwi. Bunga tirah suaramu wis. Wong ngatot ikotan nyapa to, Dik? Wong Ya, tan kok terus. bunga tirah ning etan saiki. Oh, ngaten. Nembango Yayi. Tapi lak kula niku dhuwur lencer. Lek moto lho. Tapi kula niku lak dhuwur lencer kuning to, Dik. Heeh. Nyapa jane kesengi kula niku napa enten apa to jane? Kok sakmene kok dhuwur lencir kuning iki terus sing pendek sepira? Sing pendek ya cah bayi cendek to, Dik. Cah bayi to, Dik. Bayi iki rung iso ngadeg ya, Nduk, sayangku. Panjenengan mboten ngertos ngono. Takono dukun bayi. Piye to? Bar ditusi masih didekno. Ora mungkin kok arek langsung dimlumahno ki. Kae dideke iki ditekesi rak dibantu. Nggih. Wis iso tak bacok lho kowe. Ya nyah. Aku yen ana wong wedok manut ngono malah rawani. Nembange ya, sayang. Nggih. Dugi pundi wau? Nek wis to. Iki sing gender. Ora lek nembang karo nyawa sing gender terus iki ngopo to, Kak? Napa? Awakmu lho. Nembang kok nyawa sing gender terus. Mboten napa-napa. Weh. Pripun wau? Dugi pundi wau? Wong takon kok kaya wong ngejak batu. Pripun? Pundi? Kang tumrap ning tanah Jawa. Kocok. Ya, jan nganti dijenglengi lho karo dhewe ngantian. Iki ora swara apik, ora ana sambutan ngene mau. Mak jeleng iki mau mujudake sambutan bahwasanya kanca-kanca Dwijo Laras ki salut karo suarane Eka. Mati kowe. Napa nggih? Heeh. Oke, ora mung para yoga, kanca yoga Eka sae nggih, Mas. Bapak Ibu Eka sae to? Nggih, engko dibudalke yo. Adake mayit. Dibudalne. Ha. Mboten jenengan riyen tadi. Apa yen wis tuwa ki mati sik? Lah terus. Lho sok-sok sing nomi mati kontrakane yo tau. Napa nggih? Heeh. Oh lah. Kula ngajeng pengen layak jenengan riyen tadi. Ora iso kowe layat aku piye matine sik kowe.
Ya wis ora apa-apa. Iya, Nek man. pancen kuwi takdir kudu tak tampa apa anane. Oh iya. Anane apa kudu tak tampa kanthi takdir. Iya. Aja diwalik, ora muni kok. Nah nggih. Nembange apa? Lagi mamundut iki mau. Napa niki mungkin nembangé? Orang lindur ini mau. Orang lindur. Orang lindur niku tegese mboten ngimpi. Heeh. Nah, mboten ngimpi niku tegese mboten turu. Kuwi arek iki Mboten kan. turu niku tegese melek. Heeh niku. Lho kok linggo? Enten apa ta? Lah kuwi ngadeg neh. Oh, ora apal to kowe. Gayane ora apal kok mubeng-mubeng. Gayamu kakak. Karo golek kepean yo dadak ora ngidur, ora ngimpi, ora turu. Buka kepean. Ning ya ora masalah kok, pancen ya lagu iki saking okehe kok Mas Gareng. Nggih. Saking oke. Lah ngaten to Pak Bu nggih. Murah. Aku seneng anggere sing nyauri ngene iki. Heeh. Ketok lek ketokane guyub rukune kemari pahlon jinawi tansah piranangan barokah saking Gusti Allah. Lah ngaten to, Dek? Iki bersih desa apa piye to? Mboten. Mutu. Lah nggih. Apa ki? Napa niki? Orang lindur. Kese ora? Orang ngimpi. Ora turu nggih, Dek. Tegese niku melek. Nggih. Sakniki to, Yung? Saiki ya. Saking sinten, Yung? Saking sinten? Saking Pak Suwarto lho iki lho. Iki lho nyok, iki enek duwite. Bukaan. Mboten pantun kula niku. Lah ora apa-apa. Lah sing ngladeni awakmu kok Sing diijini kuwi wis diijini karo. ditak izine nya. Kowe kono. Aku ya ora ngerti jumlahe pira, ora ngerti bukaan. Sing senono. Wis to, cekel cek rezeki. Gelem apa ora? Ora gelem. Aku ngene iki lho hampir susah iki. Apa? Dijak olahraga. Nyok. Tadi buka. Nah, ngono dikempit. Karena nyekel iso ngempet tangan. Mengke mawon nggih. Apa nih? Napa sakniki? Ya dibuka sikno, disekseni karo wong pirang-pirang. Ngene HP-ne tak cekelke. Aja dipek lho, Dek. Lho, ora tak pek wong tak cekelke kok. Niki kan buka saestu. Iya buka. Iya. Heeh. Awas suwek-suwek. Lah ipatnya dibuka iki disuwek kok. Wong kene wis suwekan lho kok ibu gua buka kene iki wis bolong kok, Kang. Lho bukake ben loro ngono. Buka loro. Weh, Terus niki pripun, Dek? Ya Anu Yung. ya digawa no. Terus Peken. kula niki kagum kula. Heeh no lho sing apa sing lagokke awakmu. ora kok. gelem apa piye? Lho pancen wong ayu ngene iki Dek mesti entuk rezeki aku susah sini, Dek. Kula niku. Pak nggih, matur nuwun nggih Pak Suwarto. Heeh. Ora kowe iki sinden apa kotak amal to? Enten napa to? Enten napa? Entuk duit ngono wong sinden ayu, sinden ayu. Dokter ayu lho nyapa to, Dek? Wis ki sida. Nggih, siwas. Ya no. Aturke. Orang lindur. Nah, ya coba aturke. Sumangga. Buka celok ya. Oh, buka celok. Buka celok. Ya, lagan. Ya. Krasa
Dicoret-coret ngono nek salah ya. Nyun pangapunten le, Pak Yung. Ah, ora apa-apa. Mbak Yang